pelan Mas Sopir. Basili. Iya loh Mas Entun. Beteng rasane ati kailanda sing ngiting liang hanyawan aku kowe lampu katresna Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arepku meko ning ndi katresnan iki yen to aku slirapi akoni senadyan rapi sonompo bakal tak jogo yen durung tapi Mas mesti kandhani ati dong
ati kawula angger kula abot tresno katakan dek saking jatno tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku siramu iso nyawiti dewa dewa moro kuat hati kawula anggap kula abot tresno katanaken jasa geng jobo tak rewangi tak pateni lahir tresno kesuci kasunyatan yen aku siramu ise nyawiti. Terima kasih. Terima kasih Bu. Oke, terima kasih Mbak Asik. Jadi aturkan ayang-ayang.